panuwun dhateng kadang-kadang kula siswa pawiyatan Paksara Sunan Sabdo Kabupaten Nganjuk bergonto kaping 18 ingkang sampun tepang sedaya empal manunggal kula mangke sareng-sareng upacara wisudan wonten ing Bendapi. Nuwun. Regoto 18. Jos. Indonesia Raya merdeka, merdeka, hidup
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan. Ingkang dahar kinurmatan PRT Bupati Nganjuk inggih panjenenganipun Bapak Dr. Andes Haji Marahen Jumanti SESH MMMBA. Ingkang kinurmatan Dewan Pengurus Pusat Permadani saking Semarang, Dewan Pengurus Wilayah Provinsi Jawa Timur, Dewan Pengurus Daerah, ugi boten katampen betina katur dumateng para bujur Permadani ingkang satuhu suka ing basuki. Boten raos sampun nyuwun candra anggen kula lan para kadang Permadani Bergodo 18 ngan Sukaweruh mudi endahan ilmu datang pawiyatan SMP Negeri 3 Nganjuk tartamtu kathah kalepatan awit asring damel para dwija buka lan kuciwa awit saking atur saha Swabawa ingkang boten kanani penggalih para dwija. Kula saha kadang Permadani Bergodo 18 nyuwun gunging pangapunten mlidinipun dumateng Bapak Gubernur. Para kadang Permadani Bergodo 18 sampun bebedo tumrap panjenengan nalika panjenengan nembe ambal-waso. Cekap semanten atur kula menawi wonten kalepatan atur saha Swabawa ingkang boten rayani penggalih kula nyuwun pangapunten ing wasana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu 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 sarwiti. Sampai sebelum perjalanan pengantar sampai dibuatkan kaum aman pengajian budi asbasi wali-wali gubernur budi kampus Pak. Sonten Pak Biso Warno kalian Busek nggih. Matur nuwun sampun rawuh wonten ing adicara pelantikan saha wisuda Purnawiyata Pawiyatan Panatacara Pamedhar Sabda Permadani menika Bergodo 18. Wonten ingkang dipun aturaken Pak Biso? Alhamdulillah sampun kalaksanan wontenipun pembinaan pendidikan wonten ing Permadani
ingkang ngantos samenika wontenipun Purnawiyata lajeng dipun wisuda. Alhamdulillah sukses untuk permadani. Nggih, matur suwun. Busek wonten ingkang dipun aturaken. Matur nuwun, mungkin pertama ngaturaken selamat buat semuanya, terus maupun dari teman-teman permadani yang sudah wisuda hari ini. Kedepannya mungkin kita bisa lebih lanjut melestarikan budaya-budaya Jawa yang menjadi kearifan lokal yang harus kita junjung tinggi, terutama mengenalkan kepada masyarakat dan generasi muda di Nganjuk, sehingga nanti bisa membawa ataupun mensukseskan program prioritas pemerintah, yaitu melestarikan kearifan lokal. Mungkin nanti ke depan kita bisa berkolaborasi dan bisa membuat kegiatan yang lebih besar lagi dalam rangka melestarikan. Nggih, matur suwun. Matur suwun Busek, Pak Bisa, matur suwun. Ada yang disampaikan untuk Permadani? Hah? Ada yang disampaikan untuk Permadani? Ya, sukses selalu buat Permadani Nganjuk. Semoga semakin hari semakin berkembang, semakin jaya buat Permadani Nganjuk. Selamat buat para wisudawan Permadani yang sudah diwisuda pada kesempatan hari ini, dan selamat juga buat para pengurus yang dilantik pada sore hari ini. Semangat Permadani Nganjuk, luar biasa. Terima kasih. Sugeng sonten menika kalian Mbak sinten? Mas saking Rami Sukomoro. Oh, nggih, Rami Sukomoro. Menika nderek wisuda nggih, wisuda Permadani kalian napa pelantikan pengurus. Wonten ingkang dipun aturaken kagem Permadani. Semoga semakin jaya. Napa? Permadani semoga semakin jaya. Amin, amin, amin. Menika saking Bergojo 17 nggih. Wonten ingkang dipun aturaken saking Bergojo 17. Oh, nggih. Ketua, monggo Pak Ketua. Permadani Jos Gandos Kotos-kotos. Amin, amin, amin. Nggih, satu kata untuk Permadani. Terima kasih. Wis pokoknya jobe lancar. Amin.